tresna kuro kowe raba kata madu bunga tenang rasane wong kang lagi gandrung mak berjuang tekan jangan melengkung kowe siji ayo dalam nampa apa anane desa duraba pamete kowe aja semangat desa duraba ilang ibarat koyo buta kucacah kowe sing istimewa ibarat koyo buta Terima kasih kepada seluruh pemirsa hari ini.